wonten dawuh mindho gawe ndadak sambat tekan Kayiwangan. Tinemene Wang Kulon Bathara Guru ora bisa ngalahake marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayaning Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan buta pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampyaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestakaken dawuh. Tokapake mawon pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah ya. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Heeh. Aja dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Slamet saka slamet saka saning Gusti. Reng arep wisuh ora? Miat langening kalang banaglar pandhan muncar. Denon ler kekonang surem sara tetan badan. Om Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Apunapi Adi Guru. Marmanipun rika lenggan sak mangke Kakang kula timbali supados rawuh wonten ing Bali Marti Unda. Krana badhe wonten atur ingkang badhe kula njageng sanipun Kakang Narada. Bab menapa? Inggih menika muganipun Semar Badranaya. Inggih pun Kakang Ismaya. Anggenipun kepengin bangun jiwa wonten ing negari Ngamarta satemakarya gara-garaning Kayiwangan. Menika Kakang, lajeng kersanipun kados pundi menapa Kakang Semar dipunepataken? Menawi Kakang Ismaya dipunepataken lepatipun wonten pundi? Wong nyatanipun piyambakipun menika boten ganggu gawe dhateng kawontenanipun Paduka Pramesti Bathara Guru. Tata lair boten ganggu kalian kula nanging batos sampun ganggu dhateng adeking kalindran kula. Leripun krana hawa panas ingkang sumunduling ngawiyat akarya gara-garaning Kayiwangan. Mlengking saking menika titah pujangkara ingkang sampun wantun damel gara-garaning Kayiwangan sayekti sak mangke badhe nampa pidana saking ulun Kakang. Alah dalah. Nyat langening kalangguan agar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sara tetan padang. Kasolan bajaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga. Dereng dangu sami imbal wacana. Katrenjuh sawaning pandya Betari Durga karya Cingak kang samya mulat. Pandhita kang ngarewang setindha kondang.
Suta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Durga Permanyana parigawi apa kita sowan mongko tanpa tinimbalan nyuwun mangapunten Pukulun awrat tinangisan diningipun Begawan Durna nalika semana prapteng wonten ing dandang mangure piyambakipun nyara widhaken bilih gagalangipun badhe amboyong Semar krana samangke Semar badhe ambangun jiwa mila tumunten nyuwun tulung dhateng kula supados samangke saged njugaraken Semarangipun bangun jiwa malah menawi saged Semar badhe kabuyung wonten negari Ngastina Pandya Betari Durga banjur wigatine kita sowan ning ngarsa ulun kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng Paduka Hyang Adi Pukulun samangke sepatus ngemotaken dhateng Semar sampun ngantos mbangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta Pukulun jagat menika kedah adil wonten ala wonten becik ana padang ana peteng menawi mangke titah sak negari Ngamarta menika dipun damel padang sedayanipun ngayanipun Semar Badranaya lajeng menapa pedamelan kula Pukulun latri penggalih dhateng kula Pukulun Om Mastunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Durga kula wonten maring adaw bener kang dadi atur kita tumuli rausan dadak walang ati kang dadi ati kita ayo derekno panjenengan ulun prapta ana ing Karang Kadempel yen bisa bakal ndak tanjake apa ta wigatining Kakang Ismaya bakal bangun jiwa yen mengko bakal ngembari marang panguwasa ulun sayekti kita ora usah melu-melu ulun pribadi ingkang bakal ngrangket kelawan Semar Badranaya Pandhi Prabu ninggi ulun monggo kula dherekaken wonten dawuh. Rasane dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul pulute kita ngerti. Kekuwataning Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya. Inggih kulun. Ditonton wae saka kadohan. Bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Lah banjur malik paningali. Monggo pulo dipun titip saya karo aku Bathara Indra. Bukan
Meranos mubang wangaruna katinetraning uga rapuh sataning kokila rengkanikara sagatar kene dungane engkung lir wuwusing bene panca papatokeng ayam mono Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndarawati prapting Karang Kadempel ing cipta ora ana kejobamu kepengin nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo Semar, aku uga prapta ning Karang Kadempel Petruk ing Swana negara Madura tumuli nganti kelawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ning nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dhewe nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi dadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembihaken asta menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndarawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndarawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat saya lantip ing panggrahita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos
Dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Hah. Pandhawa menika mangres agung kawula dasi negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwe-luwe. Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah laku ning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wondene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kodrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina ning sesuk kala mangsane sampeyan yo duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira nata Ndarawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene wadene sakmangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih. Supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk Ndara. Miat tangening kalangguan aklar pandan moncar sinon lir kekonang surem sora tetan padang kasor lan pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga dereng ngantos paripurna mbal wacana ingkang setumiyup saking dirganteng wah pikulun Jatimurti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya wae. Den mrayitna semoriris seka balik titiyani gandayani Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel Manikmaya lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama mrapta ning Karang Kadempel apan kepara nyata aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelekke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa. Apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal ngingerke blating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat ngingerke blating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndarawati lan Mandura mbok dawuh supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya kabeh padha percaya marang Semar Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang keblating panembahing Bathara Guru guru kok sik to kowe iki nek ndek pangkat kowe iki nek nggih derajat aja kebangeten kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggap titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Merga kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa
Aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru. Ki Kakang Ismaya. Ing aja-ajahi para titah. Ing aja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputaning Ismaya. Kowe iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggap aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputaning Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani, ning merga nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manik Maya malah tedhak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimudi kok malah melu tedhak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Panjenengan Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para Nalindra Ngamarta, Ndarawati Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel, sak pirangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata Ndara. Madung dawuh Durga kula wonten timbalan kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar najan setemene tak olak-alik keluputaning Kyai Semar mboyaana niat bangun jiwa uga becik nanging gandeng ulun tinangisan dening Betari Durga wekasan aku kudu tumindak ing ora prayoga goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu malah wis kadenangan yen to niate Manik Maya mau merga saka pamothaing Betari Durga mangsa borong permoni ketapna wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar aku ora kewagang nandhiki Kakang Ismaya aku tak bali marang kayiwangan Pandya Betari Durga. Wah. Jaramaya wonten dawuh. Mindho gawe ndadak sambat tekan kayiwangan. Tinemene Wang Pikulun Bathara Guru ora bisa ngalahake marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayaning Kyai Semar nggo dibangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Ning gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan buta pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampyaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestaken dawuh.
maune ademe kaya ngene kok. Iki hawane saya anget. Tur mambu menyan. Ha apa? Heeh. Ayo, menengo. Ora perlu sedoten. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. Ya ora. Kowe ngentut to? Hoe ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko Kang Slupan Demit Betari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ah iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok, Tru. Golek perhatian. Aduh. Tru. Aduh. Ndasku buyar banget, Tru. Lah ngopo? Buyar wae. Wes, Tru. Siraku buyar tenan yakin sumpah. Buyar tenan siraku, Tru. Hoi! Wah, apa cakae? Wah! Den, ketiwasan to, lho. Piye, Petro? Bener ngendikane Bapak. Nek Karangga Dempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah ning mau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku metro. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet mboten ngerti niku kene napa. Wah, edan. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elinga Cah Bagus. Iki Masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripandara? Wah, weneng sing ngangslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe ngelang supi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh ya! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Mari ora le. Teguh Yuwana slamet,
slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar ta nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Oh to. Tok apake mawon pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku. Japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo. Nya dhewe ora temandang ndara-ndara ketemu demit-demit kok malah cilaka engko. Ayo. Udus. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal ya, aduh. Terus? Aku ketemu dong tak kabari ya. Apa nih? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Heeh. Jo dingetke. Dingetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana Teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal mikir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning. Oh. Ana ngembruki ora. Wus. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndelok. Kaya ngapa wae. Ya tak dipet mripate sik kek. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke aku. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning tegep.
Yono Slamet. Teguh Yono Slamet saka Saning Gusti. Teguh Yono Slamet saka Gusti. Mutar wae. Mata wis nyandungi. Apa, Kang? Mbok medani-medani apa ora nek Durga iki? Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yono Slamet. Slamet saka Teguh Yono Slamet. Slamet saka Kang, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Tru. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Teguh Yono ngrusui wong ngomong cokot sisan madimplot Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Matok usunge apa ya? Aja. Nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yono Slamet saka kersaning Teguh Yono Slamet mung ditiliki kok ora entuk wis mari apa urung mung ditiliki kok ora Teguh Yono Slamet tak gawake jeruk barang mani lek kok ora entuk. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Ngapa, Kang? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Diantro asli. Kowe ngono medani sing tak buka matu. Wah, wis ngeri kok, kaya gendruwo. Apa? Agene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Ki sing jenenge Brayut ki ngene iki. Ki demit Brayut. Ngendi-endi anak iki lagi ditinggal. Anake digawa siji. Apa iya? Arep ora kowe? Eng. Bagong caitan ora senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yono Slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta? Ayo diathongke.
Tak kira apa ya? Wah, badut Bagong kira. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu aja takon dosa kecek ndasmu gaglak wah wah rasa dadak cangcingcung rasa dadak werna-werna bali ora balamu jak bali kabeh bregasakan aja ganggu gawe dulur-dulurku sing lenggah nang kene aja ganggu gawe sanak sedulur pepundhenku sing do lenggah eneng awu mbata Baturetna kene ganggu gawe konangan aku kumbala geni nyuwun pamit bali Somadangi jagatuk mungu-mungu sapucak ing bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung Wiwit purwa madya wusana pun kelampahan niring Sambikala Ndara ya slamet wilujeng kula sak rombongan uga pinaringan wilujeng kula warga mliki ugi pinaringan wilujeng donga dinunga sedaya nampi berkahing Wang Mahanasa wilujeng panjang yuswa lan tansah nampi rejeki ingkang tumpuk matimbun-timbun ya Semar purnaning gati paripurnaning adicara kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepat pribadi lan minangka wakiling kanca namung menungsa lumrah mbok menika kedunungan ina lali salah apes lan mati mila kula nyuwun pangapunten mugi-mugi pasderekan menika saged sumambung dumugi jaman menapa kemawon mbok menawa Gusti ngeparengaken benjang saged pinanggih malih Ndara